Arek-arek iki nek muni ngene, wong wedok iku swarga nunut neraka katut. Nah, nek wong lanang wis sugih ngono kadang-kadang menghadapi seorang perempuan ngono iku. Lah kok iso? Padahal ojo, Mas. Wong wedok ki abot tanggungane. Apa? Lah, lek sik gak percaya. Apa tanggungan wong wedok nglairne prot wis. Iku nglairno nek dalam keadaan lancar. Iya. Lah nek keadaane mbobote 9 wulan. Iku cara wong Jawa ngarani topo. Apa? Nek arepe nglairno diarani Perang cakil. kok perang cakil ya apa? Perang sabil. Ya. Perang sabil, perang cakil. Perang sabil dudu-dudune laku iso nggawa nyawa. Ana wong wedok mati kunduran nglairno, Ya ngono mati iku. ya ngono iku. Iya. Lah nek wong lanang iki sorone apa sih? Sunat kok gak sah. Iyalah wong sunat lho. Lah wong sunat iki lama diketok tel mari. Diketok tel ya nek doktere gak mendem. Doktere mendem kacau, gak cocok wong wedok-wedok kuwi.